Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi semuanya. Alhamdulillah, hari ini kita diberi kesehatan. Nah, jadwal kita hari ini adalah pelajaran bahasa Jawa. Anak-anak siap mendengarkan keterangan dari Bu Guru ya. Sebelum kita belajar, marilah kita berdoa sesuai dengan agama dan kepercayaan kita masing-masing. Untuk yang beragama Muslim, mari kita berdoa bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Ya Allah, tambahkanlah kepada kami ilmu dan berikanlah kami pemahaman yang baik. Amin. Nah, hari ini kita akan belajar tentang Pancadriya. Saben menungso duwe perangan awak, minangka piranti kanggo ngrasakake. Piranti mau ana 5 cacahe. Piranti mau diarani Pancadriya, yaiku mata, irung, kuping, ilat, lan kulit. Pancadriya iku ana 5: mata, irung, kuping, ilat, lan kulit. Mata iku kanggo ndeleng, irung kanggo ngambu, kuping kanggo ngrungokake, ilat kanggo ngrasakake. Legi, asin, kecut, pedes, pait. Kulit iku kanggo ngrasakake panas, adem, alus, lan kasar. Nah, apa kegiatan hari ini? Anak-anak, nanti kita lihat kegiatan pembelajaran dalam Google Form yang Bude bagikan ya. Sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.